Nggih. Kula Gusti Kanjeng Ratu Wandan Sari minangka pangageng Sasana Wilapa ing Karaton Surakarta Adiningrat perlu ngandharaken menapa ingkang perlu dipun mangertosaken dhateng para warga. Utaminipun masyarakat Indonesia, menapa ingkang dados prestasi utawi saderengipun negari Republik Indonesia menika madeg. Kula mbeta fotokopi serat Biwondo Noto. Nika isinipun seratanipun Jawi namung cap-capan. Menika wonten sumimpen wonten ing Sasana Pustaka Kraton Surakarta Adiningrat ingkang isinipun menika bab zaman pemerintahan ingkang sinuwun ingkang wicaksana saha ingkang minulya Pakubono kaping sedoso. Ugi menapa kemawon ingkang dipun tindakaken tumrap dhateng ing wilayah karaton utawi negari Surakarta Hadiningrat. Wonten ing kaca 56 menika wonten gambar pesanggrahan selo. Pesanggrahan selo piyambak menika naminipun Bukit Ngendromarto. Kraton Surakarta utawi Eyang Buyut Pakubono kaping sedasa wonten ing Kabupaten Boyolali yasa pesanggrahan wonten tiga. Wonten ing perenging Merbabu menika Bukit Ngendromarto ing desa Selo. Lajeng wonten ing desa Paras utawi Cepogo menika pesanggrahan Pracimo Harjo. Lajeng wonten ing desa Pengging Banyudono menika yasa pesanggrahan Ngestipura ingkang sampun dipun rekonstruksi malih saking pusat ingkang menika ugi sesambetan kalian Kraton Surakarta Adiningrat. Sak menika ugi saking kraton saweg merekonstruksi utawi ngedekaken malih pesanggrahan ing Pracimo Harjo wonten ing Paras. Insyaallah mangke wonten ing desa Selo, Selo ugi badhe dipun rekonstruksi malih. Ingkang perlu kula aturaken wonten mriki bilih ingkang sinun Kanjeng Susunan Pakubono kaping sedasa khususipun wonten ing Pengging menika mboten namung mligi pesanggrahan anamung panjenengan dalem ngersakaken kangge menghormati utawi ngaosi menapa ingkang dados labuh labetipun pujangga dalem inggih Eyang Yasa Dipura sepindah kalih lan minggahipun dhateng Eyang Padmanegara. Menawi dipun pirsani saking isi serat menika kala wau saged dipun wastani bilih
kersa dalem pengging menika saestu badhe dipun damel taman kagem Narendra ing Surakarta Hadiningrat amargi ugi dipun yasa wontenipun umbul pesiraman dalem menika wonten Tirta Marta. Saderengipun dipun damel pesanggrahan ingkang baken inggih dipun bangun utawi dipun yasa wontenipun Masjid Cipta Mulya menika gandeng kalian pesarean Eyang Yasa Dipura setunggal kali. Lajeng ugi wonten ing mriki wonten umbul Dono Weling menika khusus kangge unjukan dalem. Ugi wonten malih mungup. Dados menawi dipun pirsani kados makaten katitik bilih kersa dalem saestu pengging menika kakersakaken kagem menapa tangkapan air utawi kangge ngadai lumampahipun toya wiwit saking Merbabu Merapi mandhapipun malih menika pesanggrahan ingkang wonten tlatah Klaten menika pesanggrahan Deles lajeng wonten sisih wetan wonten Tegal Gondo lajeng wonten tlatah Kabupaten Sukoharjo menika wonten ing Kandang Menjangan. Kersa dalem menika kangge kebetahan toya ingkang lumebet dhateng ibu kota utawi wonten ing Karaton Surakarta Hadiningrat. Menika lumampah dumateng kraton liwat Kali Larangan. Cetha menawi kersa dalem kangge njagi kawontenanipun alam menika dipun paringi tenger mawi pesanggrahan-pesanggrahan menika. Kanthi mekaten menika kawontenan alam sak kiwa tengenipun badhe lestantun. Pramila menapa ingkang dados kersa dalem pakubuwana kaping sedasa kula panjenengan wajib jagi amargi menawi mboten mestinipun sala ingkang badhe kapitunan alamipun risak lajeng resapan airipun sampun mboten wonten menika lumampah dateng sala sala saged klelep. Pramila monggo wontenipun saresean dalu menika mboten namung ngadharaken menapa ingkang dados yasanipun Eyang Yasa Dipura namung ugi mestinipun menapa kersa dalem Eyang Pakubuwana kaping sedasa yasa pesanggrahan-pesanggrahan. Mancen emanipun pesanggrahan menika kala wonten politik bumi hangus menika sedaya dipun obong. Pramila kawontenanipun sak menika risak kantun fondasi-fondasinipun mawon sampun ketutup siti. Pramila menapa sepindah malih dalu menika saged ngandharaken menapa kemawon betahipun
kita sedaya wonten mriki kangge mbikak menapa ingkang dados kersa dalem eyang paku bono kaping sedasa sedaya kala wau kangge keselamatan kita sedaya. Matur nuwun.